minal mbae sing nomor 7 kanthi teko jalur ibu. Gara-gara mbah nomor 7 sing teko jalur ibu, wong soleh, wong gede, wong bagus, wong mulya, anak putune direksa kali Allah Ta'ala. Apa maneh lek bapake langsung samangke duriyae Mbah Sahlan iki sing generasi ketiga. Keturunan niku biasanya mboten pegon, nggih. Mboten pegon niku biasanya sampai 7 turunan. Niku mboten iso pegon terus. Niku sing teman-teman direksa kali Allah. Lek wis mendhuwure niku wis gak ono jaminan. Tapi tetap asal masih berjalan di atas realnya sesepune kemuliaan itu mboten bakal pegon ila yaumil qiyamah. Krana asirru la yunzahu min mahallih. Kemuliaan itu tidak bisa dicabut dari tempat asalnya. Nah, ini bukti bahwa wong niku nek soleh mesti anak putune bakal direksa kali Allah Ta'ala. Dunyane direksa, akhirate sampeyan ibadah Pak Bu, sedekah, salat, maos Quran lan sak pinunggalane zikiran niki nggih manfaate mboten kangge panjenengan tok, tapi nggih kangge anak putu panjenengan sedaya. Besok anak putu panjenengan direksa nek panjenengan kabeh dadi wong kang bagus. Muga-muga barokah Mbah Sahlan kula panjenengan kabeh didadekno wong kang bagus-bagus. Amin. Didadekno wong-wong sing saleh. Anak putu kula panjenengan kabeh didadekno wong sing seneng ilmu, seneng ngaji, min ahli ilmi wa ahli salahi wa ahli khair. Amin Allahumma amin. Muga-muga dzurriyyah anak putu saking Mbah Sahlan direksa kali Allah, diparingi kegiatan zahiran wa batinan, saged nerusaken perjuangane sesepune lan leluhure, saged nularaken ilmune teng masyarakat, paring kemanfaatan dhateng umat. Amin Allahumma dadi khairun nas anfa'uhum linnas. Amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'imin. Menika para rawuh ingkang saged kula sumbangaken wonten acara dalu menika. Ngapunten dhateng para habaib, para kiai, para masyayikh, kula langsung pamit boten mawi pinarak malih. Dados langsung kraton wau sampun pinarak, sampun dahar wis wareg alhamdulillah. Kali berkati muga-muga boten amin. Kula langsung kula suwun boten usah salaman Pak nggih. Jangan salaman dioyo ae. Tangan diwalak-walik. Dari dewi ben oleh barokah, sampai ono sing mbeli ceket iki. Wis cukup delok ae iki to. Wis nyawang tok. Salamane salaman batin ae teko ati. Insyaallah tetep oleh barokah. Gitu. Mboten luput oleh barokah. Kon niki mawon ingkang saged kula aturaken ngapunten ala tatwil wa ala tafsir lan matur nuwun atas perhatosan panjenengan sedaya. Ja'alana Allah mimman sami'a fawa'a wa hudiya fahtada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalal alim sultanik subhanaka al-musyidan alayka al-majdalam wa lakal hamdu wa tadallu wa lakal hamdu ila radiyatu wa lakal hamdu wa tariqu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa anta wa
اللهم إنا نستغفرك ونشهدك أجلا وعضلا وعنفسنا وعملنا وعهدا وكل شيء عظيم. اللهم اجعله بكلامك وعملك وآيات واجبات كل شيطان مريض وجبار عنيد ولي عين ولي ومن شر كل شر على كل شيء ولي. اللهم اغثنا بالتقارسك ومجبتنا لما في الغرب إنك السميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وارزقنا المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا لمن شر منا لا تحتك سرعا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا لمن شر منا لا تحتك سرعا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا لمن شر منا لا تحتك سرعا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيف لم يزل بنا بما نزلنا لطيف لم تزل بنا المسلمين. يا لطيف لم يزل بنا بما نزلنا لطيف لم تزل بنا المسلمين. يا لطيف لم يزل بنا بما نزلنا لطيف لم تزل بنا ومن بشر. Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Cikro, untuk kerupajari dilarang pulang dulu karena untuk penampilannya An-Nabawi dan Rukun Nabi. Untuk persiapkan dirinya daftar di sekretariat.